Umpama gelem apa ora? Umpama tak arai ora ketang sithik teknik apa? Mau ora? Mau tenan ora? Aja mesam-mesem tak rabi kapoke kok. Gelem Mas. Lho kok gelem Mas? Upama tak arai teknik memanah wayang. Gimana? Caranya gimana? Gimana? Gimana caranya? Masuk panggah ramambu. Ngene iki kok aku arep ngambu sampeyan kok ana sing nesu. Sopo? Yo aku. Wong pacare sampeyan. Yo ora. Oh wis duwe pacar. Ora duwe. Terus Lah sapa kono? Aku arep memakon pengambu sampeyan kok enek sing nesu karo sampeyan ya to. Lha jare sampeyan pacaran karo pemain bal-balan. Kayak berita teko ndi? David Beckham kan? Undak. Undak David Beckham ora ya? Astagfirullahaladzim kok. Mbok aja ngono kuwi ora. Iso wae. Ana ibu maratuwa lho, salaman. Salaman. Ibu maratuwa. Kuwi mau wis tak salimi ning kon saliman maneh ya ora apa-apa. Ibu nyuwun doa restu nggih Ibu nggih. Mugi-mugi saged langgeng kados panjenengan kalian Bapak Kolil. Bapak Barak, endi kok bapak ki ya ampun Bapak. Wonge jek ngatur lampu wong. Kok ya ndelik to Bapak. Bapak nyuwun pangestunipun nggih Bapak nggih. Ayo ambung sik, Pak. Hei. Njaluk ambung karo kan yo apa jenenge rasa anak karo bapak to Mas. Nggih. Tadi sampai sini jam berapa lo kamu? Jam 9. Wis saiki malih nyeluk kamu nyapot loh. Lah piye to nyeluk piye? Jare aku nak gur manut sampean to. Sampean jare mulai saiki wis ora gelem diceluk nama langsung. Wis ora gelem diceluk Niken ngono moh. Saiki nyeluke kudu loro nek ora cantik ya nduk. Kapan mending ngono aku? Cete jek lho tak siarke. Aja ngono kuwi. Atiku ndruwodok ngene iki Mas Manan. Lah sampean yo ngono kok. Apa? Sampean aku gawe nyeluk Mas asline lek ning chat. Loh, lah nyeluk apa? Sayang, ayo. Lek Mas ning chat ngono kae kon nyeluk sayang. Nek enggak tercinta, ayo. Ora aja bahas sing ora-ora ya. Lah sapa sing bahas dhisik kuwi mau sapa? Aja krungu wong liya ben sing ngerti awake dhewe wae. Oh iya. Lah ya, aja. Mas. Piye? Sampean ulang tahunnya kapan? 8 Oktober. 8 Oktober saiki? Saiki 28 Oktober. 28 Oktober. Wisuda sudah kemarin 18 Oktober. Oh 18 berarti tanggal 8 18 28. Saiki sampean nyuwun hadiah apa? Aku nek pengenku jane nek karo sampean iki duduk hadiah yang berupa barang. Apa? Apa? Gak berupa barangnya apa? Ya barangnya sampean. Maksudnya ki barang sing teko sampean ngono lho. Mbok barang sing dikasih oleh sampean. Mau dong. Aku bawa sesuatu loh. Oh. Apa iki tenan ora? Ini tenanan iki. Aduh. Ini tuh sebagai hadiah rasa sayangku ning gone sampean. Amin. Kok amin? Oh iya. Ucapan sampean gimana tadi? Semoga panjang umurnya, sehat selalu, terus tambah sayang karo orang tua, amin. Tambah sayang karo keluarga, terutama saya. Sayang pura? Sayang. Kok sayang wis? Sida tak kene iki. Sayang cinta. Sayang cinta. Ayo cium sik. Panggung satu. Aku punya pantun buat kamu. Apa? Aku mau dengerin dong. Iwak teri sambal kemangi. Cakep. Atiku gemati nggur karo Niken Salindri. Anoleh Dik. Ada lagi. Apa lagi? Ngarepe padha. Apa? Iwak teri sambal kemangi. Terus. Nadyan mantanmu wong ngeri-ngeri panggah tak imbangi ya. Wong ngeri-ngeri iki piye? Ayo langsung oh yes, oh no, oh yes. Terima kasih. Sama-sama, jangan dibuang ya. Oh enggak, ini saya tanam di rumah nanti. Oh, ditanam di rumah. Tanam di rumah sampai besar. Semoga kalau sudah besar, sudah cantik, besok saya ngunduh aku.
Wah. Filosofi bunga kan seperti itu. Iya. Terima kasih ya. Sama-sama. Aduh, Oh, ada. ganteng jen ya Allah, kudu semaput aku ngene iki. Kok engke ya dia karo aku, emangnya kamu tahu ulang tahun ke 8 Oktober kemarin? Ulang tahunku yang keberapa? Tahu? Keberapa? Yang kedua tiga. Waduh, kok tahu toh? Kamu mesti Tahu mencari dong. info-info tentang aku. Itu? Enggak. Oh enggak. Kok tahu? Karena Niteni. kamu itu jodohku. Ngene iki seneng kono ndelok ya apa wis goblok-goblok. Iya, terima kasih ya sayang. Sama-sama. Semoga doa baik kembali ke orang yang baik. Iya, tapi sayangnya gini sayang. Apa-apa? Aku tuh kalau ngasih kesampaian itu ndak ada kabar, Mas. Meskipun sampean kemarin ulang tahun kan nggak tak ucapin toh, Iya, iya. tapi bukti nyata. Oh, iya, Loh, iya. beda karo sampean. Apa? Wis ora ngucapne ra ngekeki apa-apa. Beda wong lanang karo wong wedok iki jek peka wong wedok. Aku ki arep ngucap ning, aku jane wis nunggu wit biyen. Arep ngucapne wedi ana sing salah paham. Ngono lho, Dik. Enggak ngono wae. Lah piye to? Aku arep maju mundur. Ngomongnya aku ndak punya siapa-siapa selain kamu, tahu gak? Bejen. Ini ki batine apa jenenge batine bapak mertua ngene iki wah. Heeh. Ki caluro ki jane omong apa. Terima kasih. Sama-sama. Ini banyak loh yang lihat bakul-bakul penjual ya dari sore sudah banyak. Iki nyapa. Lah kan banyak toh Mas kagum. Oke ya. Iya, ini diparingi tetembangan apa ngobrol mawon Ibu? Loh, yo dikek itu tembangan no. Nyanyi? Heeh. Inggih. Injih nyanyi napa? Nah, kuwi. Lagune sing hot napa sing alus? Sing kasar napa sing alus? Sing alus enggak kerasa enak kasar. Kok yo ngerti senenganku. Apa senengane? Sing kasar mau lho. Apa? Ana permintaan apa sing minta ning sampean mau minta apa? Ada cundamani. Ini ana sudah mani dari pemuda Kemloko Legi. Mbak Niken Salindri. Ya toh. Iki ana meneh dari pemuda dan pemudi Sambiroto minta satu rasa cinta Niken. Iki enake sing alus apa sing kasar sih ya, Mas? Manut sampean merdikane sampean. Halus bae. gek dikasarke, masuk kasar dihaluske. Yo. Gamelan sing musik ngono piye? Iya. Oh, ngono yo kena. Dari pemuda iki ana sing lewung. Ana Lencong. lewong kok lencong ya. Terus iki ana nemen, wah wis milih mawon pundi. Wah, dilemas Akbar terus susuku bedat. Ngono iki coba Iki omong. lho, lah Coba omong ning kene. asine ning jero baten tapi kucap ning lambe kok ya sepurane. Iya. Ono jadi omong ning panggung. Asine atine Mas Akbar yo kudu tak benakne ngono kuwi. Ora. Iya ta? Aku nek ro nggon pakaian mungkin rusak ora malah kudu tak benakne. Terus Tak rusak pisan lho. sampe no gitu toh Mas. Ora. Kamu ingin wanitamu terpandang auratnya di depan umum gitu toh. boten. Maksudnya dirusak itu dikasih yang lebih baik. Nah, gitu loh. Ora ngono kuwi yo pikiranmu kleru kok. Alasan tidak tepat kuwi. Ayo monggo Mardika sik, Dik. Ayo. Apa ya lagunya? Nah, ki ono lewung nemen cinta satu rasa cinta Cundomani. Niku mawon. Apa? Lora ati 2. Oke, Lora ati 2. Didamel langgam sik engko didangdutke. Oke. Sip. Buka celuk apa buka monggo Mardika wae. Karepe. Oh, buka celuk. Oke. Loro ati 2. Nganggo mukadimah ning season limbuan bersama Adik Niken Salindri. Oke. Yuk. Bisa jauh dariku toh asline. Bisa jauh. Sik. Aku tak tanya ya. Kenapa? Saiki sampean kan termasuk seniwati multitalenta, ya toh? Ya toh. Panggung wayangan tuk kulon tuk etan lor kiduli mesti bintang tamu ini Dik Niken. Sejaranan campur sari dan lain sebagainya, ya toh? Sampean apa ora pengen belajar ndalang ora ketang sithik-sithik ngono ta? Belajar dalang. Ora ketang sithik-sithik. Pengen. Heeh. Tapi aku ndak iso. Loh, Belajar ya. jenenge belajar kan nggak ada salahnya gitu toh. Kapan lo lek belajar? Ya upama apa ora ketang nyekel wayang sithik ngono. Bisa apa enggak? Upama gelem apa ora? Upama tak arahi ora ketang sithik teknik Mau. apa?
Mau ora? Mau tenan ora? Mau. Aja mesam-mesem tak rabi kapoke kok. Gelem Mas. Lho kok gelem Mas? Upama tak arai teknik memanah wayang. Gimana gimana? Caranya gimana? Gimana? Aduh, Gimana? Gimana caranya? Mama sampean duduk sini, aku di belakang gimana? Boleh. Boleh duduk Kamu sini. harus pakai ini ya, ndak bisa pakai gini. Nggak bisa, Oh. karena nggak ada yang buat nyelempet ini. Sini, maju, maju. Mau sini, mau duduk sini. Aku mbok pangku. Ojo no. Oh sakit. Aku minta apa ya ampun, sakit apa enggak? Piye? Sakit apa enggak? Duduk sana. Oh, duduk sini. Madep sana. Oh iya, madep. Opan. Tuh. Iya loh. Wis barang wis sak nyamanmu. Ngene iki iman kuat, Imron sing ora kuat. Oh, namanya Imron. Kok jelek sekali. Besok tak ganti Dargombes. Ini mama ada wayang ini namanya tokoh Arjuna. Oh, Arjuna. Tak ajari teknik memanah. Oh, memanah itu gimana? Oh, memanah itu gini ya. Memanah ini gini, ya toh? Iya. Ini gini dipegang. Heeh. Dipegang. Lah ini ditarik, seret. Panahnya ditarik, panahnya dilepaskan. Terus aduh kena niken. Iki apa? Lah kena aku loh. Nah, bisa apa enggak jajal? Dipegang. Ini pegang. caranya megang gimana? Ditempelkan ke geber, kelir. Nah, ya toh? Iya. Ditempelkan ini tangannya dipegang di sini. Ya toh, di sini ya toh. Anu, ini bokongnya agak diangkat bokongnya. Oh, Bokongnya wayang, bokongnya wayang. Kok bokongnya kamu? Kalau bokongnya kamu jangan di sini ya. ini tangannya ini gimana? Ini anu kalau silo nggak bisa ya? Nggak bisa. Oh, tak silak nih piye? Maksudnya ditata nih lo. Nah, ini dipegang sini. Ini tangan ini gimana ini? Itu betul. Nah, Ini terus? dipegang gini ya. Dilepaskan. Panahnya yang dilepaskan. Ini. Lu jari Pak kena limbu lho. Terus? Bisa apa enggak? Sudah paham apa belum? Sudah. Bisa paham? aku bisa. Ayo diulangi lagi. Ya, diulangi lagi. Sabar. Kok kayak mulang guru apa jenenge? Apa? Capau to, Mas? Gawean paling ngangeli ngomong niken kok ejan tenan. Wah, ngono. Lah, ngene. Ini tangannya lurus, tegak lurus ya toh. Nah, tangannya ke depan, gini. Tuh, gini, Awas ininya tangannya. dilepaskan. Ininya, Oh, ini. cul nodek, kue Wes, Mas. enak. Oh, jan lega tenan. Penak toh? Penak. Andani kok. Domongi ha. Wes. Wes. Engko tak privat neh ning omah Weh. ya. Jan rasane mak teratap semriwi kok, Mas. Jangan. Hati-hati. Panas mentok aku jen. Duduk sini dulu. Temennya aku. Ya ini ada lagi bintang tamu Oh, Soko. ada binatang tamu. Ya, yang gantengnya lebih dari aku. Oh, tapi ndak mau. Lah apa? Aku sudah dibutakan olehmu. Wow. Anu namanya Mas Miu. Oh, Mas Mil. Miu. Kayak motor ya, Mas ya? Wih Miu. Ayo Mas Miu kesini ngancani aku sama Dek Mio Niken. kuk kemari kuk. Ayo mari lari. Mio kuk kemari kuk. Ayo lari. Miu. Yo kuk kemari kuk. Ayo lari. Amin. Ini lagu apa jadi? Aja dipelera yo sak ramban. Yuk. Arep
aja ditinggal kapribaden ketimuran Mawuke eri ing jaman boyo sing eling budaya Pancene bener kandhamu Ini kan tadi sudah bisa ya, Sudah. teknik memanahnya. Iya Ya, sudah kapan-kapan AA latih lagi ya. Iya Aa telek Telek-teleknya apa tapi? aku nyawang kok HP kudu tak banting HP ku Lah nyapa Nyapa lho. isine aku kingkeki terus teko kene arep kon dadi bat nyamuk ngono apa piye Lah Kok sobat nyamuk itu? kok sobat nyamuk lho aku ki yo ngenge ono bar Oh mau mbek aku iki karo iki lho duk kuwi Lha apa? ya umpamane kowe karo kono aku ya saora-orane olehno buta apa-apa ngono lho Wong njaluk buta timbang Mas ora ono enek ndek mau menungso kloget-kloget ke larva ning kono Oh mau anu to sing nganggo klambi bling-bling mong to. Oh nggih bling-bling ngono mau Joget-joget. Wah mau enek Lagi iki lho. eneng Enek mong jane. Enek mau jane. Ning warung malen jan. apik iki Sing kiki mangkal. meh aku metu ora dandan ngene Lho nyapa? nganggo jas no Kok iso? lho eneng lanang eneng wedok aku sing dadi naipe Oh. masuk ra Masuk. lah iya. masuk ra Iya lah Heeh. oh nek iki asline wis nek iki Piye? apa lho maksudnya wis padha karepe ngono lho Piye? wilujeng dalu Wilujeng dalu kowe? Dik Akbar Alhamdulillah. Dik Dalu. Niken wajan matur gunging panuwun Heeh. sampun paring tinimbalan dene Pak panjenenganipun Bapak Edi Ah. Bapak Dewan Bapak Edi Santoso anggota Dewan DPRD Dapil Komisi 4 nggih matur sembah kowe rene nduk kowe yo aja cedak-cedak Akbar kuwi ketoke meneng ning ganas meteng lho kowe kene Astagfirullahaladzim. Aku dilokne pria yang tidak baik-baik saja. alah ora tetep bagus bagus Kebak ing tata krama kok. weh ya Heeh. Dik ini kan mau menemani itu. Mau tapi nanti aku digondol mulai gimana Kamu yo takut ora toh? Kamu mungkin. takut apa gila? Nyuwun sewu lho nduk lah nek iki kan isih arep belajar lah aku wis loro Apa nih? sitok banci sitok bengkel tapi sampean yo nafsu to mbek aku kowe iki nek tak anggit Apa anak ngarep? yo anakku Apa yen yo tak ngarep? anggit adi yo adiku Akbar petuk mbiyen ki isih cilik wis dalang lho iki mosok acara teng provinsi Jawa Timur keliling Padang Bulan ngenderekke Pak Edi Brojo mbiyen Sampean ngerti napa sebabnya aku wit cilik kok ndalang padahal bapak ibu kudu dalang? sebabe Sebabnya aku mbiyen pas ning kandungan ibu sering dikirimi mic. lho dikirimi mic Wireless Ini mic-e piye? Wireless tanpa kabel. Warnane apa? Warnane apa ngono kuwi? Mbuh rapat tamat aku Dik. aku ki Akhirnya sakmono jadi uga dalang. Ger Heeh. aku sakmono uga nyuwun sewu Meo Iya. kan kembar Lho. Meo kembar Oh, heeh. terus sing adiku tak tekoni besok kowe nek lahir ning alam Padang pengen dadi apa pengen dadi arsitek Mas Oh. sebabe pengen gawe omah sing gedhe to rombo ora kaya ning jero kene uyel-uyelan Heeh. aku yo duwe cita-cita Apa? aku pengen goleki teko sak yahen iki urung petuk Apa kuwi? bocah ndase gundul Heeh. mlebu metu lah tak incengok malah ngidoni Aku urung paham sing dadi pikiranmu kuwi aku. mosok rong Pak Balenono sithik ngas. kono yo duwe lambe ning ndas Lho piye kuwi? meletek ndase Gung paham aku, gung kok paham. tak Apa itu? WA Heeh, gung paham aku. we niken urung paham Aku kowe urung paham, aku karo nikah nak wong polos to. oh iya Piye-piye urung genah apa piye Dik ya? Urung. alah Nek wis genah pala ada cekakaan ya Mas. Nek, ah. kudune iki Lucu ya. Lucu. Ndas gundul kuwi mau ya. Ndas gundul. Wah, paling tuyul paling nih. Lambene meletek di sirah. Heeh, lambene Nguri. buyumu kok kaya kuntilanak to nduk kudune yen lagu iki engke aja dipleroki Heeh. ya nyuwun sewu anu adroe wonten Mas Gamplangan karo kita. lulu iki eneng orjene Oh, iya.
Ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Kok meneng bae kok ora ngadeg kowe? Lah jare selawatan ki aku mesti linggo lho. Ya maksudnya karo nggih sepote sliramu. Ono to Kang Mas. Jelasno to, jelasno. Jelasno to Sing Kacang jelas to. Mas. Kacang Mas sing jelas. Mlakumu biasa lho, Nduk. Kowe Kakang. iki biasa bareng bar lungguh kono mlakumu kok malih centit-centit kena apa kowe? Lho kan ben cantik, ben Nah, cantik, ya, kan memang feminim, wedok wanita ngono kuwi. feminim. Oh, Mana sih kamu Heeh, kamu. Wanita ki yang feminim ngono ya. Dadi mlaku bareng ngono ya ngene iki. Wajar. Wis kenal apa urung to jane? Sindi Wis saling kenal apa belum sampean sama Dik Niken? Aku ki gong pati Niken. kenali mbek iki kok. Salaman sik, Aku kenalan ki sik. mbiyen raiku bagus. Bagus. Biyen Bagus piye to? bagus. Heeh. Saben main karo iki njur ditoyori wae lambeku kok. Oh. Weh, aku pengen selawatan ning gawe lambe, iso. Weh. Lho piye iki? Selawatan Piye nganggo? mau selawatmu mau piye? Selawatmu kowe mau piye? Oh ngene lho Mas. Sik to kowe iki ora Iki lho lagi ditakoni cedak kok. karo iki ngono kuwi wis ngene lho. Dadi umpama jaman ketoprak ludruk, Nih. yen ki umpamane tangan rene iki ora sampai kena sing muni ngisor. Oh ngono, aku iso aku. Tek ngene iki lho. Ayo jajal-jajal. Kita Opo diulangi, kowe diulangi. wani karo aku kakang plak tapi kene gak teko nggon sing muni kene. Plak. Oh iya, jajal-jajal piye jajal. Heeh, siap. Apa aku ndek salah? Heeh. Kudune kowe manut karo aku. Pripun Kang Mas? Kula mohon panut malih panjenengan lho Kang Mas. Iya. Ya, aku yo wis ngendika yen to sliramu kudu manut kalian pun Terus kakak. kula pripun Kang Mas? Ora gelem. Kowe iki ora gelem njur ngaplok kene ngono ta nek kaploke kene. Walah, lho jare sampeyan sing ngaplok tontonono. Dicontoni sik. Nyontoni angel rap. Wah, syukur seneni cah cilik kowe. Heeh. Prang Banjaran Sari Tadatas maknya sekarna dan umakar Kaduk Retno Bremara ngisap sarine brengengen si kumbangiku anto sejatine madu sirnane lungkrah lan lesu ibare alar ambabar laju beridere lumayan dengan awang ngeco ing parana ayane Miat langening kalang yuwana gelar pandamunca
Ong tinon lerek konang surem sorote tan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa katiga kulup tetuko matura kelawan uwakmu ing ngamarta kepriye pawartane sakwise jeneng sira kulup marak mangarsa ning Karang Kadempel aning Kyai Semar Badranaya sewu kalepatan nyuwun tadah wadana sedaya dawuh pangandika para pepundhen sampun kula aturaken dhateng Siwanayantaka gancanging cariyos Siwanayantaka nyuwun syarat sarana ingkang kedah dipun pinangkani nuwun inggih punika wujudipun Sekar Pudhak Tunjung Biru. Koko Prabu kados pundi pamrayoginipun Koko Prabu? Janaka kula wonten dawuh. Siadi kang kulina ngayam wana anelasak sajroning wanawasa manjing ana ing Karang Padisan. Upadinen ingkang ingaranan Sekar Pudhak Tunjung Biru mau ya Yayi. Menawi makaten kalilan kula nyuwun pamit Kakang Mas Punta kula nyuwun tambahing pangestu. Mangsa baranga muga lebda ing karya Dimas Gatotkaca kula wonten dawuh laman awat-awatana lakuning pamanmu angupadi wujuding Sekar Pudhak Tunjung Biru nuwun inggih dhateng senika. Hina semubang iwang aruna katinetrane nganggo rapuk sadaning kukila ringkan negara saketer kini donganing kung lir wuwusing pinipanco Bong ilahing nama Sidam Sidi Sekaring Buwana Langgeng. Ulun waspadakake kaya wayah ulun Lesmana kang sowan ana kahyangan alang-alang kumitir. Sumengko pengawak bojro kang dadi lakumu ana parigawe apa? Nuwun inggih Duh Hyang padha winenang. Kula marak sowan awit wonten prakawis ingkang saklangkung wigatos. Lesmana nyuwun lumunturing sih kanugrahan saking Paduka Pukulun ingkang arupi Sekar Pudhak Tunjung Biru
Sekar Pudak Tunjung Biru kinarya kula badhe hamboyong Kyai Semar Badranaya. Kulup Lesmana samendang tan karempit atur kita wis ulun tampa kanthi prawaca. Kita ora kleru menawa nyuwun Sekar Pudak Tunjung Biru marang jeneng ulun awit ya ana alang-alang kumitir kene papane kembang mau kulup. Lan wis titiwancine kembang mau linggar saka wasta ulun. Tampanono ulun ora ora nggone masrahake kulup. Ngaturaken gunging panuwun pukulun. Iya, kula Lesmana tiba sepadha-padha. Sakwise sira sembada ngregem kembang Pudak Tunjung Biru, kita aja pegat ing pengati-ati Ngger Lesmana. Ngestaken dawuh pukulun, rening sampun kasembadan panyuwun kula, keparenga kula nyuwun pamit badhe wangsul wonten Pancawati. Ya Lesmana, ulun nyangoni Raharja. Dewa Sugata marang suring prang mudani arum-arum ngendan wing awiyat ing Danan Jaya lan tetuka kang sowan ana parigawe apa dene sira marak ana panjenengan ulun bukulun dosa menapa ingkang kula sandhang menawi kula nglairaken isining manah kawula jernyatanipun paduka hyang padha wenang sampun nyumurupi ancas kula Ulup Janaka nadyan kita ora matur ulun wis mangerteni ulun paring dawuh mangkono mau mung kanggo pambukaning kandha Harjuna kita sowan marang ulun bakal nyuwun tumedhak ing Sekar Pudak Tunjung Biru minangka cihna mboyong marang Semar Badranaya nanging kawruhanana kulup Sekar Pudak Tunjung Biru wis ulun paringake marang Lesmana Widagda utusan saka Praja Pancawati. Waduh bukulun Ormaos lingsem Janaka nyawang soroting Basanta menawi kula wangsul dereng mundi Sekar Pudak Tunjung Biru. Janaka hayu mopo rasamu kalamunta Sekar Pudak Tunjung Biru bisa uwal saka astaning Lesmana ndak kira ora kurang jalaran nyuwun pangestu liwata tepining lepen tempuran kang bening banyune supaya kasembadan sediamu he Janaka. Kumaling si cinceng kuling jakune kurok rame amalungi mertandane mancine wos gagah tenjang tentang panjerina mencorong lir mangajab ing projen ayo tumandang makarya kumaling si cinceng kuling jakune turuk rame amalungi mertandane wancine wos gagah tenjang lintang panjerina mencorong lir mangajab ing projen ayo tumandang makarya
tur palarasan sang tekik Tupi mundi mastuti dawa sang resi Apa bener jeneng sira kang jeneng Lesmana Widagdo pancen bener kowe sapa panengah Pandhawa Satya Madukara saka negara Ngamarta Raden Janaka ya Harjuna kang dadi kekasihku Sumedya laku mak ngendhek marang lakuku kembang Sekar Pudak Tunjung Biru bakal tak jaluk minangka mboyong Kakang Semar yen ora mbok wulungke bakal tak rudha paripeksa lah dalah murang tata bagus rupamu ning jebule kowe arep mbegal daraku parat Wah, iki musuh lawas. Kowe uga arep mboyong Kyai Semar Badranaya. Lakon mboyong Kyai Semar Badranaya wis bisa nglangkai bangkine Anoman. Kejak pirang dina tak ladeni musuh Satria Pinggondalya Gatotkaca. Ayo, tanding ngono iki mantan Gembong Senopati Swelagiri. Galong pecah dasmu. Hey! Oh! Hey! Gagat deniro rebutan Sekar Pudak Tunjung Biru nalika semono kodrating jagat gaweaning para dewa Sekar binelah dados kalih ingkang dinasta Raden Janaka Sekar Pudak Tunjung Biru kang diasta dening Raden Lesmana amung wujud cangkokipun kang winastan Cangkok Wijaya Mulya. Swamya ngambrang kati karunaning kaswase aneng marga memalatkung risang gondo wastrat mojo leng-leng lalu hangulati Kakang Semar Janaka kang sagu mujuti Sekar Pudak Tunjung Biru kang tegese dina iki uga Kakang Semar bakal kaboyong mring Ngamarta. Aja percaya Kyai, sejatine sing nampa saka Hyang Padha Wenang kuwi Lesmana luwih dhisik nanging direbut dening panengah Pandhawa nganti aku mung ngantukake cangkoke wae. Sampun cukup, stop. Ampun dor gejekan. Kembang lan cangkok bisa pisah niki saged dados pralambang kagem Ndara kula Janaka lan Ndara Lesmana.
Ndara Lesmana kalian Ndara Janaka niku sejatine siji ning taksih kapisahaken. Benjang dados tunggilipun wonten lakonipun piyambak. Cobi mang pirsani. Badhe kula gathuke mlih wujuding kembang lang cangkokipun Ndara. Yo kagathukaken wujuding Sekar Pudak Tunjung Biru dalasan Cangkok Wijaya Mulya. Badar sejatine wujud wenteh garwanira Kyai Semar Badranaya nenggih Bathari Kanastren. Kembang lan cangkoke ndak dadekke siji Badar wenteh bojoku. Kanastren. Inggih Kyai. Piye? Kowe sowan Sang Asih Prana. Ya yang padha winenang nampa dawuh apa? Kyai, mboten kenging kisah saking Nuswa Jawi. Sampun pundhak anggenipun Kyai Semar momong dhateng Praja Pancawati. Sakmenika gantos momong dhateng Praja Ngamarta momong para Pandhawa Kyai. Monggo Ndara. Tumuju wonten Praja Ngamarta. Kodratipun kula momong dhateng para Pandhawa, Gus. Laruta saking Gotha Sakura kula yen atanamu kusa sang Sri. Kepiye pawartane Dimas Bukaka Prabu? Ngaturi ketiwasan kula sampun nampi wujudipun Sekar Pudak Tunjung Biru ananging dipun rebat kalian panengah Pandhawa kekasih Raden Janaka. Satemah kula namung angsal cangkokipun kembang lan cangkok dipun gathukaken kalian Kyai Semar wenteh Bathari Kanastren. Bathari Kanastren paring dawuh menawi Kyai Semar kinen mapan wonten ing Nuswa Jawi amomong dhateng para Pandhawa. Nanging kala wonten pangandikanipun Kyai Semar ingkang ganjel sajroning raos kula Dawaka Prabu. Lho, Kyai Semar ngendika apa? Kembang lan cangkok ingkang pisah awit kinarya rebutan ing antaraning kula kalian Raden Janaka punika mratelakaken mbok menawi kula kalian Raden Janaka menika sejatosipun amung sajuga. Ibarat kembang lan cangkokipun kula wau Dawaka Prabu. Ya jagat ya Dewa Bathara. Syukur bagi jumurung. Lho, liripun kados pundi Koko Prabu paring dawuh ingkang mekaten? Lesmana Sira lan Janaka kuwi mung katone loro nanging sayektine manunggal dadi siji. Ya Raden Janaka mau kang besuke bakal dadi dalan kasuwargan muhe Lesmana. Mula ora muspra anggone siadi jumujuk nganti tekan Nuswa Jawa. Sayekti iki dadi dalan nitik marang kasuwarganipun Kakang lan Siadi. Koko Prabu menawi kasuwargan kula dhateng Raden Janaka. Lajeng Koko Prabu benjang badhe manitis dhateng pundi? Lesmana manut wangsit kang dak tampa pun Kakang bakal manitis marang Ratu Dwarawati jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna kang jampangi para Pandhawa rina sawengine. Benjang menapa kula lan Koko Prabu manitis dumateng Ratu Dwarawati dalasan panengah Pandhawa pun Janaka. Besok ana lakone dhewe.
Wis ayo luwih dhisik enggal bali ana ing Pancamati Lesmana. Weh latalah gagar wikar tanpa karya anggone Praja Pancawati mboyong Kyai Semar. Sajake sejarahe Praja Pancawati bakali rampung bakali pundhat. Bendaraku Prabu Rama lan Raden Lesmana katone sedhela maneh ya bakali manitis marang satriya ana ing Nuswa Jawa. Ya Anoman ora bali ana Pancawati. Ora bakal jogar anggonku semedi, aku bakal tetugur ana Gunung Kendali Sada. Yen durung ngantuk pepadang tumrap nasibku dhewe, Anoman ora bakal jogar anggone malah diening. Yang tanjir Druhun Simonon tenan. Negara Ngamarta Pandhawa sing somboyong Kyai Semar Badranaya. Kurawa. Ayo barisan witing kelapa dibuka, barisan witing kelapa. Ngebyuk para Pandhawa pateni. Werkudara Werkudere Harta marma ana paran lakon rangsang mati dening aku. Mati aku. Lakon titir mati dening Swatama. Sampun wuruing Bandayuda nggih Gus. Ingkang baku sing ruwet pun udar, sing peteng pun padang. Semar ingkang kasembadan boyong dhateng Ngamarta maratandhai nilam panas mara bumi. Utawi wahyu pamong niku sampun paripurna.
Iya Kiai Semar aku melu nyekseni. Sing becik dadi patuladan ingkang ala kagilesa anut laku ning jaman. Menawi kula nggelar seratri wonten tembung sak kecap tindak sak pecak ingkang boten meranani kula sak kanca nyuwun lumunturing sih samudra pangaksami pungkasane ngatur billahi taufik wal hidayah waridho wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.